Aja ninggal aku trima bonceng. Wiwit muda janjine bebarengan bareng karo ati abang kagagiwan liyane aja ngece aja ngece lamun ngece kawale tembe murine liyane aja ngece aja ngece lamun ngece kawale tembe murine. Selamat malam, Jo. Malam Mak Cange, Mbak Limbu. Wah. Iki bayaranmu double-double ya ketoprakan ya wayangan ya nambah udan. Wah, nggih niki alhamdulillah didobeli tapi pun karek nglakoni. Wow. Wis entek dibadhok corona, Pak. Muga-muga sak penyakite do seger waras kabeh. Seger waras nyawiji kaya bengi iki bebas los. Sadar vaksin kita galakkan untuk menanggulangi virus ben saya lunga adoh. Amin, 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 amin. Sinden-sinden wayah corona meteng kabeh. Eni yo wis mulai hai ae. Alesane nggo remason masuk angin nawa lha kok isine ndas. Bobot to? Nggih. Aneh ngidame niku ngamboni knalpot. Oh, iya Wong iya. jenenge ngidam iki beda. Mbok menawa sumen anake suarane ya banter kaya knalpot. Nggih menawa kaya knalpot ngrong niku. Suwan wonten dalemipun Pak Paras dalah Bu Wiji. Nggih, Menika mantu ya. mantu. Dimaneman kon gawe putu. Oh, mantu dimaneman kon Gawe putu. mantu sing dimaneman metu. Nggih, Bengi iki apa sing darbeke Bu Wiji Pak Paras ditokke kabeh. tokke kabeh. Ora Syukur, peduli. Wayang ketoprak ndos. Dekor sing paling apik. Sembarang paling apik, sinden paling apik, wayange paling apik, ketoprake mau ya sing paling apik. Nah iya. Ape muni apik sing kiwaku ngidang itu ae. Kaya atine ra percaya ngono. Ndongake napa kalian temanten kekalih? Dadi aja donya temekeng swarga, umure dawa ngantuk kaken lan ninen, bejo donya akhirat, selamat donya akhirat. Amin, amin, amin. Oh niku 30 juz komplit. Ringkas. Ringkes goleki napa nek wis selamat donya akhirat, bejo donya akhirat niku serana tandinge. Iya. Alhamdulillah dikei mangan pol mburi kon nyiduk dhewe. Karek kerupuk tok. Sinden, Yoga niku. sindenku mah ya wis, ayo makan dulu kita prasmanan tak guraki ngono. Wis make upan dadi wis do nganggo jaket wis. Lho kok mlebu neh? Mung kantun duduh kalih mie kuning, Pak. Kok ngono nih, mergo ndik wau sadurunge wis do wareg. Oh nggih. Wis do mangan trae sinden utari iki barang mangan sego jagung gebut kok kene tastus. Wah aku ora betah wis tak kandhani sego jagunge sithik-sithik no. Dangu Mas mboten maem sego jagung jere. Ra alung jagunge wae ning gone kono komplit sayuran. Teng mriku sayuran nek rong truk mau nenten. Si tukang iris-iris lombok niku antek gelimbungan. Kok iso? Lah dicawisi rong sak niku kon ngirisi kabeh. Masuk entek ra isek pokoke iki ngirisi kabeh mak. Ngantos ya niku perjalanan hidupnya luar biasa. Wiwit saka rekoso nganti saiki dadi mulya. Leres. Kesuksesan itu memang ada prosesnya. Nggih. Ora ngerti-ngerti terus ujug-ujug sukses ki ora. Oh mboten. Ning nganggo proses, nganggo rekoso, Nggih. kerja keras, Wah. maju pantang mundur. Wong ku aja kantek kaya wong mancing. Iya. Ora iso maju, ora ana kemajuan. Iya kok nek maju kecemplung banyu wong nek mancing. Iya, iya. Bener, Wah, Cih. awan mriki mau nanggap napa menika Mas Dolang? Niki wau awan enten musik elektron. Wow. Jane nggih kula. Weh. Tapi kula enten acara peresmian masjid niki wau. Oh. Nggih. Terus kowe ora iso. Kula ora iso mriki. Mosok peresmian masjid nanggap dagelan. Lho kula sing bagian penting kok Mas. Wah.
Bagian penting bagian apa kowe? Nggih nyiapke meja, taplak, ngoten niku kan mungkin nek sing rawuh kiai-kiai niku. Ya ora masalah bakule bengi iki seneng-seneng ya, Jo. Seneng-seneng. Omah ngarep guri sine pakanan kabeh, masyaallah. Mriki tembus kono pakanan, mriki tembus sine pakanan, masyaallah. Tenan kok daleme Pak Waras iki iya, aku lagi mlebu ruang tamune mau. Wah, Pripun? beras, rokok, gula tumpuk-tumpuk ning ruang tamu. Mergo dulur sing rawuh niki kathah. Iya. Terus aku mlaku mengguri neh, arep ning kamar mandi ngliwati sentong tengah. Bayuh-bayuh ning kono mie tumpuk-tumpuk, beras, rokok. Mergo Bu Wiji nika nggih kancane kathah. Akeh. Terus aku ning kamar mandi. Bayuh. Lah napa niku? Kumbahan tumpuk-tumpuk. Niku wau jenengan ngendika ning kamar mandi aku dadi eling kasusku nembe mau teng mriku. Lah ngopo? Lah kula wong jenenge patuh kesehatan, kula mlebu kamar mandi ijek maskeran. Saking gugumku wong ketoke limbuk ape metu, tak cuandak tak nggo masker kleru kotang. Iki piye cah maskerku ndi? Centelane awor niku wau. Masyaallah. Mulane kok gegeden tak nggo teko moto. Kaya kinjeng kowe. Wah, Ya tolo. aku Bayangke. Ayo. Kok mangkel aku lho. Tak nggo plek lho masker biasane teko irung wis kok iki teko moto aku. Tak wasno wah iki nggone eni iki double XXL lho. Masyaallah. Niku amrih mergo panjenengane iki tresno anak ora karo-karen andane pernikahan kaya ngene pun 3 dinten iki. Wah, Tamu seminggu saurunge pun kathah. berarti wis do sayah. Pun do sayah. Yo dibubari wae gampang wis lunas. Gedereng Urung, kaya. Wong niki tesih dipirsani wakeh tenan. Wah Pak Waras masyaallah. Estu winginane sing saking kanca-kanca sayuran Jawa Timur pun saking Semarang Rembang pun do ngloloni. Do mriki niki kantor sing cedhak-cedhak mawon. Nggih nek sayuran iki hubungane karo Sulis, Mbak Sulis niki dodol sayuran. Oh, Mbak Mar niki. Ya, merak meritam di teng omah sambene sayuran king Tawangmangu di stok se-Jawa Tengah. Mangke menawi Pak Waras pengen kulaan sayuran saking Tawangmangu hubungi Mbak Sulis. Monggo sledrine Mbak Sulis niki lembut tur lemes, Pak. Monggo. Iki saking mriko kondang sledri. Ngaten iki nek esuk iso ngene terus awan nggih iso ngene tapi seger. Sledri Tawangmangu nggih Mbak Mar nggih. Sledri iso muntak mantuk. Lho nggih lah nika nek esuk pancen kenceng nika. Mergo lamure tesih do kantil. Kok anggere serontok entek-entek lamure nggih nglengkuk. Mengke digebyur nggih ngeten melih. Nggonku nek tak gebyur kok malah saya ngene. Oh, nggone jenengan niku oyote ora patek ngrembakah kok. Nggih. Tanjake presiden siji-siji aja. Kula manut niki Mak Limbuk. Diurutne. Iya, diurutne. Dolor apa sindene kok diurutke? Maksude iki ora diurutne dipijetke iki ora. Presindene kon jumeneng siji-siji. Mijeti sinden. Wah, sore mau ketok eli-eli urung wedaan lho padahal. Walah iki bengi-bengi ketok jios tenan pilihan. Goleki sing meteng-meteng pokok iki. Cih. Menika wonten layang ingkang tumibeng pangkon. Salam seduluran selawase kagem kanca-kanca CFC. Nggih, Cakraningrat Fans Club. Matur nuwun menika disusul kanca-kanca CFC wonten Pak Janaka Saleh. Wih, Komplit niku lho. cih. Sak kanca mau. Nyuwun anak kula Rani kalih Utari mangke dijumenengke nembang gending. Utari nganggo o iki. Suara terbanyak saking kula apuh Jiono CFC Singgahan. Wih. Niki wau Pak Sudarso CFC tercinta kangen Pak Sigit nyuwun gending sing penting klasik. Wah CFC Sukong Grenjeng. Ajeng nyuwun foto kalih jenengan wis munggah. Wah kacau iki. Nggih mengki sesuk isu. Sesuk isu nggih Pak nggih. Pun nang teng musala kepethuk. Salat subuh. Nggih no. Biasane. Nggih. Monggo. Diwiti saking pinggir piyambak nggih. Mbak Eni. Oh, sing jaga gawang. Iya.
Ketoprakane apa ora? Duh, kula manut. Oh. Soale kula nek karo Mbak Eni niku ajeng dinapak-napakke niku. Mau kan cerita pas rekasane. Nggih. Saiki cerita kowe dadi Pak Waras. Waras. Mbak ini dadi penjenipun Bu Wiji. Terus wis dadi sukses. Dadi sukses turu ning Rencana kamar. mantu meh wayangan. Nggih. Engko omongane ning jero kamar. Sembarang wong sukses ki arep ngomong ning ndi ora masalah. Kasure super bed. Oh. Spring, Sing niku lek enten pire? spring, Spring bed. spring bed. Can you speak English? No smoking. Oh, Okay. no problem, no problem. Yes, no problem and Monggo forever. Bu Wiji, Eni. Ya. Wiji Tutuk. Eni. Turut. Turut. Rada atos lho nek omongan. Wong sugih mangke. Terus Bune, Apa le Pak, Pak? saiki piye. Planning meh digawe. Iki umpama sesuk awake dhewe mantu nanggap apa ya Bune. Soale dhuwit wis kadung akeh, mongko bang nganti ora nampa dhuwite awake dhewe. Kok iso ora nampa? Bang angger kene ape nabung. Sorry Pak, dhuwite jenengan iki teng mriki pun kebak. Wis kebak. Ngantek diguak-guak ning kalenan isih akeh. Iki carane piye? Sesuk pokoke aduh bojone mau sugih nganggo kok malah bolong-bolong kabeh. Sesuk nganggo sing rapet bles kaya Iya, harus Pak. nganggo jas udan. Heeh, aku sesuk tukokno gelang sakmoene ya, Pak. Ya. Iya, kelek barang timbang gondrong. Wong sugih. Kok gondrong? Lho nggih biasane niku teng mriki iki wong sugih ora ngingoni ora dadeh nek perlu diorea. Mbok bondeng ora, Pak? Iya, ya digondengno no. Bondeng. Iya direboding. Smoting. Gelungamu iki kaya sinden-sinden kono-kono ora umum. Sesuk digenti langsung helman. Kok ngono weh. Wong sugih ya, Pak ya. Sugih kok ning omah lah sandalan. Nganggo jas udan. Komplit. Omah kok jas hujan. Mulane sesuk ki nanggap apa sing paling penak? Lah ya wis dadi minangka nadarmu biyen jare nek arep mantu arep nanggap Pak Sigit. Wong-wong sing do moyoki aku mbiyen ya Bu. Gedang ngene iki apa? Srak. Ya aja ngono kuwi to. Nek Sugih. tak dulang. Aku mbok tulang. No, sugih. Hah. Di bojo ngene. Mulyane bojo ra Iya ya kudu ngono mulyakno bojo. Mandi saiki mandi susu. Adus pet wis angger wong. Aduse nganggo banyu apa? Nganggo susu. Sesuk mesti nek adus kowe karek ngenang ngene tok. Aku tak kosokan dhewe. Piye to? Nganggo susu aduse. Susu ki susu Sido putih. ditulang. Cairan. Nggih Cairan cairan susu. mandi susu. Pokoke sesuk nek adus aja lali. Kowe ngenang ngene aku tak kosokan dhewe. Yo. Kok iso Lah jenenge wong sugih iki sembarang wong biyen dipoyoki wong. Biyen digremengi wong saiki apa-apa Wis kelakon. ra kakean cangkeme tak tulang. Wong sugih kok mangan apa-apa doyan. Doyan mau sehat. Ah, iya. Wong sugih ki ora mungkin kok dilepeh ki ora. Ora yo Dilek. tekel dilek iki. Eman-eman. Eman-eman. Wong Ana karbite. Ana karbite iki kok untukku nyes. Mula to mula nek wis mulya iki rasa kementhus ngono kuwi. Lho aku wis kadung sugih, intine sesuk nanggap anake dhewe iki nek ngantenan apa-apa ditanggap. Dalang rembang tekake. Aja ditekake ah. Maksudnya ditanggap. Heeh. Ketoprak eni pangkat. Mbok apakno? Ya dikon mandi susu iki mau. Ya ditanggap ketoprake. Engko aku ape Wis aku manut, Pak. dekor golek sing pola apik. Kira-kira dekore kondi ya, Pak ya? Sing apik ya. Dekor ora Joko Tuban, aja Joko Bojonegoro. Kondi. Langsung golek. Konggone nganget ngono ae. Kok iso kok nganget nggone sapa? Alamiah. Oh, alami. Sesuk wah
omahe awake dhewe iki nggon gendeng. Biasane wong-wong gendeng iki usuk reng. Lha iki. Sesuk ora usah digendengi. Lho. Ndak nek udan piye? Wong sugih ora usah digendengi tingkat langsung cor. Ya kaya omahe Jolang kuwi Mbak Eni. Dure cor. Dicor. Wah, dhuwur omahe Jolang dhuwur cor. Dilewati truk ora apa-apa, dilewati bus ora masalah. Sakniki kok dicor ngoten niku. Lho kemajuan kok ora ngomong-ngomong lho, peresmian ora nyeluk aku lho. Sik. Omahe iki Jolang dhuwur core kandele 2 kilan ngene iki. Beton Tronton liwat ora masalah. Bus yo liwat ning dhuwur omahe Jolang. Gak apa-apa kuwi. Iki lho nek cor aku bangga. Kok jos Kok dienggo liwat bis, dienggo liwat tronton. Iki tak rasa-rasane kok omahku kaya ngiyup ning ngisor jalan tol. Oh sugih kok. Oh sugih, wong sugih. Apa-apa udut. Carane wong biyen dadi nyek wong udut kudu ana sing nyumetno ora ketang udut dum-duman. Aku mbok kon nyumetno. Iya, wong bojo kok. Kene lho. Aku kok ndredeg nyumetno. Angger apal kulhu ora ndredeg. Engko kesumet cangkeme. Piye lah? Kosek to. Engko lambene kobong lho, Mbak. Asbak. Sugih kok. Wah, rokok disedot, Rokok sedot ditokke metu awane. Tekeke. metu luke. Iya keluke tak kira metu tekeke. Tuluke. Sesuk nanggap ketoprak. Nanggap sembarang barang. Saiki wong wis wayah bengi, ayo do rengeng-rengeng ke terus bubuk. Ya ini rengkeng-rengkeng. Rengeng-rengeng. Tak kira rengkeng-rengkeng. Kowe ku isih eling ndek sore ae. Iki apa kok dhuwur-dhuwur iki? Ayo, Wonten pamundutan podang kuning Mbak Eni Podang kuning. tayubke. Nggih. cocok. Asbak. Sebab menika wonten nawala lumantar WhatsApp. Wah, bangsat. Sugeng dalu Pak Cangik kula Tego anggota BBKS saking Kulon Progo Ngayogyakarta. Nggih, mangke nyuwun rengu kagem Mbak Cangik sugeng ngayahi karya sembah nuwun kagem Bapak Ibu warga Gulurejo Lendah. Nggih sugeng mriksani. Nggih, sembah nuwun. Dalu Pak Igit, kula Pak Joko Sutrisno saking Randu Blatung nyuwun podang kuning. Oh iya iki. Randu Blatung, heeh. Penggemar saka Lampung, CFC Lampung ya nyusul sapa Mas Agus Kentus. Setia menemani. Nggih. Sugeng dalu Pak Igit kulit putih warok Kuala Lumpur Malaysia. Wow, nyuwun tali tresno sembah nuwun. Oh. Nika Mbak Asmin yang di London juga ikut melihat. Di London. Adoh kono lho sing nek esuk udane banyu es iku lho. London. Moderator Sigi Channel Mas Agung Wailah saking Jakarta grogol monitor. Nggih, nyuwun lukiting asmara. Nitip salam kagem sedulur CFC Sari Ngembat Singgahan wonten lokasi pentasipun Gusti Wah. Mas Agung Wailah ki asline ya saka Singgahan Sari Ngembat. Mbah nuwun, Pak Mintoro Malang ya monitor sembah nuwun. Mas Plonteng dagelane Semarang ya monitor. Ya. Hati-hati lho Jo bengi iki sing nonton dagelan-dagelan kondang dong. Nggih, kula nek sing nonton wong ngoten niku nggih rapati ndredeg tapi wedi. Mas Haryanto kok malu Jonegoro ya mluruk sembah nuwun. Coba Mbak ini dipun bawani asmara ndono nggih, Mbak? Nggih. Nadyan wujud temung peksi. Oh iya, bareng Mbak ini nembang jangkrik iki ngene madhep retus madhep rono. Ketok elek. Gleleng kaya penggemar sinden ae. Niku goleki sitoke. Hayo sinden kok akeh iki sinden kok lali. Aku ora konsen iki lho Ya ora konsen. Nyawang lambemu kuwi lho. Gawa muleh nek ancen seneng. Go mulih Mbak, go kerok letong. Ampun apa ning entuk borongan kon mluku kok. Sing mesra.
wong sugih kok sembarang bojone dhewe dingeti ya sembarang. Aku pe mbok nget. Maksude di pirsani. Oh, Tak delok. kira mbok ngeti ta. Mbok lha Mbok kira jangan tewel ya mbok ngeti. Lah nek tak nget kesuwen dadi blendrang. Jangan tewelok semono betone sepir. Wow, jenengan ngerti betone Mbak Ora Eni. ngerti, Mas, Wow, ya. tenan cempedhak mon kalah. Betone Eni nek metu kaya watu gal dawa, glulung glulung glulung. Kok iso kaya watu gal Saking dawa? gedine nongkone. Watu gal dawa ngebruki raimu. Waduh, aja muring-muring wong sugih kok wong sugih. Ini kene. Aku pangku. Iya. Oh. Biasa wae lambene rasa didawakno ngene iki. Iki ya biasa kok. Lha iki lambemu kok mbok odot ngene. Oh, iki biasa. Rumah saku penak dagelan karo dalang. Lah pripun? Sing bayari Mbak Eni iki aku. Lah kok kowe makmek mungka mangku demak-demok. Niku jenengan ya aja iri. Dinden niku jatahe dagel. Yo tetep iri. Lah jenengan wis duwe jatah dhewe kok. Lah jatahku Gedebok. Wis jatahmu ya. Mas. Iya, ngene-ngene lah. Kok ngene-ngene lah piye lho? Bejo lho sampean iki entuk aku iki. Wah, Sam. Mulane aku mau mati. Jo, Pripun? kowe pilih mati dhisik dhewe apa pilih mati keri dhewe? Lho. Pilihan Kula nggih milih keri. Ya, semoga sampeyan kowe mati keri dhewe wis ora ana sapa-sapa gur tingak-tinguk dhewean. Ora ana sing ngubur, ora wah donya sepi mung kari kowe dhewean. Wis dirubung lalu. Ora ana wayang, ora ana ketoprak, Ora ana apa-apa. ora ana sinden. Wis kowe dhewean tok. Nek ngoten kula mati dhisik. Monggo, wis monggo. Lho, Lilo tenan ninggalno aku. Aku nanging ninggal wekas. Apa? Sok nek aku mbok iringno madhep ngalor, Eni sok ben iringno madhep ngidul. Sebabe? Ya engko ben iso. Arepmu dhewe. Apa sampean ora bosok sih? Oh ya ora, kene dipurmalin kok. Terus ya, Mbak. Halus manis nang samake. Swara apik wonge ya kewes. Wasuwingkan kula Kiki pacaran tapi nyuntikno mbae. Lah piye lho? Untuk menuntun kok ora mesrah belas. Piye kudune piye aku mare ora tau pacaran no. Nah, ini. Goleki. Golek ya apa? Si podang jenar. Jual Rasane jamil, mak ngono kuwi lho. Alah, biasane piye ning telonan ya meneng ae ngono iso. Lah iki kan ya dipersani wong. Ning telonan ngopo kowe? Oh, Mbak Eni nek teng telonan ngeri. Kaya celeng mriku. Wah lah. Dugiri pohon. Nggih. Telo Golek gangsir lho, Mas. senengane teng telonan. Nanun. Cek ning ngene iki ora kok. Keri lho, Mas. Keri lho ah. Ditulung akeh iki lho ah. Keri lho. Alah. Ayu-ayu dhewe. Sing ngapakno ndek iso. Tak kira wis ora duwe keri. Lah nek niki yo. Lah kulite kaya badak tak kira ora keri. Wong sinden ora diapa-apane. Kaya ngene kok badak lho Lah, ngene lho dalange. Dalange Kaya aja ngene kok ngeke. iso badak. Niki mboten badak, apa yang kono kondo dhewe Kaya apa? trenggiling kok. Wah, malah mengkerok atos. Lah trenggiling kan bunter muser ngono kae. Kadung mlungker ngono wangi luculane lho. Tenane. Tenan iki. Trenggiling kadung ini apa angel? Mlungker ngono kae. Oh. Angel lucule. Wah, Eni sinden ngene. Coba betul bodine ngene ape melok lomba renang. Lho piye no?
Ora entuk nek terus Ya dadi entuk. ngene gak entuk renang. Entuk, lah kowe nek nganggo bikini kaya kodhok dioceki. Kaya suwike. Kok ora bikinine ijo. Lah nggih. Ngeri. Nanonan. Tondi. Bikini sinden kok lalinan anggere ora konsen. Iba bunga engang tiku nyanding bisa dadi tamba Nggih, Jan. Mbak Eni saiki kemajuan. Lah pripun? Make up-e, Jol. Lho mripate pripun make up -e? Kemajuan saiki nggon apa nggon pinggir mripat dikeki garis ireng-ireng. Nggon dhuwur bathuk ya dikeki rada garit-garit. Wah. Ini Niku menyesuaikan usia, Mas. Padune pe ngelokno aku keriput ngono. Wis kisut ngono, wis mluntung ngono. Alah iya wong aku nluntung lah aku seneng nek mbok kowe nek ora ngluntung ya aku malah Nek sedih. Mas Dolang lho tenan. Apa? Wis ora iso diwiru ngene. Ya aja ngono lho. Ngene nek ora ketemu sedina nek WA geberuduk. Aa, mripatku peteng. Alah, ora cek ape nelek. Sinden iso. Podang kuning ya Mbak Eni digarap Cek. tayub cara Tuban. Oh iya. Nah iki membuktikan bahwa iso nanggap toprak, iso nanggap wayang, iso Wayang. nanggap Tayub. tayub. Luwes. Luas. Nggih, sugih dalu Pak Igit kula Mas Manto saking CFC Desa Sidomulyo, Dusun Purung. Nggih. Kanca-kanca CFC. Heeh. Assalamualaikum Pak Sigit. Nika Mas Pinarto dung makam hadir sak rombongan. Oh iya, heeh. Gedung makam ora nanggap awake dhewe, ora nanggap Mas Catur no. Iya. Sing ngirit syarat. Kula ape budal disetop kok. Heeh. Ya ora apa-apa, sembah nuwun rombongan dung makam nggih. Saking Ketua Cakran Kirat Fans Club Pak Kasmani nggih. Menika nyimak saking Sigit Channel mau badhe budal udian deres. Nyuwun podang kuning. Oh iya, heeh. Coba buka saking Bunang nggih, Cok. Iya, yo. Lho Pak Pitoyo sing joget. Iku ape parkir Pak Pitoyo joget. Tak kira arep melu joget. Golek nggon parkiran.
Jombang Rawit. Matur nuwun, matur nuwun. Iya. Permintaan terbanyak mau podang kuning, Jo. Oh, nggih. Podang kuning niki merata di mana tempat selalu ada. Iya. Yo Limbo Cakranirat Fans Club sing ana Goro Jiken Bluro. Iya, live streaming. Mas Yon CS. Ya. Salam kagem Mbak Sulis kalih si Nonong Utari. Weh. Mbak Mar. Sugeng dalu saking Mas Eko CFC Sale nyuwun gending panggodaning katresnan salam kanca-kanca CFC sedaya ingkang sami kumpul. Wah iya. Lagu lawas. Salah lagune Mas Tengleng. Aniki saking yen aku lak wis kandha jroning bebrayan kebaing panggoda. Iya. Garap seragenan biasa. Mas Krisna nika manten nembe mawon cecala ngersake Sotia. Woh, Sotya. Sotya ora Sotya. Sotyo. Sotya menika tegesipun ali-ali. Oh. Ali-ali. Ngagem ali-aliku menika. Oh nggih, pamriye. Iya. Temantenipun nggih? Nggih. Oh nggih. Mas Krisna. Mas Krisna Murti, Ratu Dwarawati. Weh, Pol Sekti niku. Prasaja ning ngobari Sekti sing nanggap. Wah. Nggih, nggih. Nggih sing nanggap ya Mas Krisna kok ya. Anjir. Lagune Sotya. Heeh, Sotya. Heeh. Lah nek Sotya iki sing nembang ya paling ora ya Mbak Sulis. Oh nggih. Nggih. Mbak
Margaret Sulis. Mbak Sulis. Ya. Ngatek lis ditangke. Ditembangke Sulis. Wah. Ditembangke sing kepenak, ya penak. Salatullah, salamullah. Mbak Sulis Eva Fitria Margarita ingkang dalemipun kathah wonten Blitar wonten Ngawi wonten Tamang wonten Solo wonten. Walah omah karak pirang mampu kaya omahe Jolang Mbak Sulis. Wah, Mas Jolang nggih kathah griyane. Omahe Jolang iki nadyan siji ning cagake ayo 23. Wah, saking sugihe niku. Saking sugihe. Niku jenengan kok senenge kondo-kondo. Iku ya ora saking sugihe. Lah piye, Mas? Ya terahe omah iki anane cagake akeh mergo angger ndoyong mengiwa tak jagaki, ndoyong menengen tak jagaki, mengkurep tak jagaki dadi omahku akeh cagake. Arepe ambruk. Lho perkara ape ambruk iki lho, Ris. Tak delok omahe Jolang kok cagake pirang-pirang jebule omahe arep sujud, ambruk mengarep. Wingi malah kedawan cagak sing nggon ngarep sakniki ndangak hormat niki. Masa hormat. Kula sondol ngeten kedhuwur ngeten saiki omahe. Ayo. Oh iya. Lagunipun Sotya karya Mas Druwendra. Wah, larasipun pelok dipun bawani langkung rumiyin Mbak Sulis. Nggih. Mboten sak ketang pocong-pocong menika kanca-kanca ben karo ngeling-eling. Nggih, suwe ora nuthuk niki kanca-kanca. Ilmu iku apa? Kinanti. Kinanti nggih seneng kula. Nana nene. Nggih, niku anggitanipun Bapak almarhum Bapak Mantel. Oh iya. Mbok menawi lho. Manah kang ketaman wuyung nggih Mbak Sulis. Nggih. Ki ning kene sing lanang sing ning pentas mung aku karo Jolang. Nah, tak takoni dijawab kanthi jujur. Upama padha legane kowe milih Jolang apa milih dalange? Lah nggih jelas milih dalange no. Nah, bener. pilihanmu. Masa depan cerah. Rong karuan. Lah kok rong karuan piye? Kok milih dalang. Loh, Dalang ki kulino gremeng. Lho, gremeng piye? Lambemu. Lah ki nyatane kae wayang menenge digremengi terus digodak gathukno dhewe. Alung milih dagelan. Oh, ketoke raine ajur. Wo, nek masalah dhuwit wala. Lomo. Duite akeh. Yo blas. Orang tahun ra payu wek. Cara tenan kula ni rong tahun pinggir ra payu kok cara wedok kula pun dadi PK. Ha iya, tiru-tiru. Pekerja keras. Oh iya. Kok nyambut gawe Sulis milih aku ya aku ndang mati. Lah kok iso, Mas? Ning pasar dilirik wong aku mangkel, ning omah ditunggoni wong mangkel. Ning ndi-ndi dilirik wong apa ora kowe nyiksa aku? Lah kok nyiksa piye tau dilirik wae lho. Lah dilirik lho jenenge wong tresno nek kok dilirik umpama kena angin dipenging nerak. Alung milih kaya kiat kaya tewel lah. Ora ana sing lirik. Tenan iki mbok barno ning omah tanpa mbok sirami tukul dhewe kok Lis. Iya toh. Ayo Mbak Sulis. Mana yen ketemen wayang. suarane apik, bocah ayu, aku seneng. Suarane seneng suarane. Oh nggih. Suarane apik bocah ayu. Aku pek bojo ah.
bar duwe gawe Jol. Lho nggih napa? Lho kanca-kanca sing urung nyumbang ya. Oh, mboten. Oh, mboten Sing ben nggih. mawon. Ora nekake sumbangan toh? Mboten sumbangan. Alhamdulillah Mandiri. selamat. Ora 50 kalong. Kelangan 50 kok ya. Lho nek aku mbek dirimu neh kok dhuwit 50 wae. Tenane lho, Mas. Cara atiku mbok rogoh iki lho. Tak kekno. Aku Kok jawel-jawel to? Ah, somono ora ajur ora nekat ra uman-uman kok. Ngerogoh kok ati. Kalah goblok. Lah napa? Liyane. Lah ngrogo napa? Ambo ya. Ngrogo sak ya nembe golek-golek. Susah lamun den lekno Jenenge jatuh cinta wis angel dilalek. Angel. Oke, mangan ra iso. darmaning kadahsu manding. Iki aku mau adus lho, mangkat ke omah kok rumah saku ning kene kok dirubung laler. Lah, niku dalang napa batang? Batang lambemu. Mboten. Maksud iki dalang apa gereh ngono wae lho. Mosok langsung iki dalang apa batang. Ya Allah. Ki sesuk nek gak dijak. Iki nek sing ngomong ora kowe wis ora tak ampuni. Tenan. Tenan. Ampun Pak Ikit. Tenan cara rayu. Lah tenan tak sih. Salah dadi bojoku emoh kok. Emoh. Bojo ngene kok emoh. Ngene iki ati ayem malah ora diutang. Tenan ndak aku mbok jak ning bank ora ngarep digugu kok. Kok ora digugu? Lah rai ngene mosok ape utang. Ayo. Ora bayar. Senadyan hamung sedelo nambahi seming hati. Sotya karya Mas Drwindra. Nggih. Iki kena copyright, ra masalah. YouTube iki ora usah digagas banget. Mboten usah. Nggih, dihapus mawon. Malah berbagi malah apik. Ah, Ayo menghargai penciptane, ben penciptane ya entuk. Lah, Heeh. jenenge bersaudara. Bersaudara. Ayo Sotya dados. Tareske Kebalik Mbak Limbo. Nyadila tenan. Mbak Sulis itu ya. Ku lagu-lagu sing tren tahun-tahun wingi. Nggih. Ya. Aku mbiyen zaman mayang anyarane lagune Gur. Ela elo Biyen kowe ngono. kowe Geding karo aku sengit sebel apa maneh tresno. Wah, zaman semono ela elo wis duwer. Munggahne bar ela elo terus aja sembrono. Oh, nggih lagune Mas Mantos. Manis kulane batu ya Dek ya. Nanone nanane nane. Jare nanane aja sembrono. Wah, zaman semono wis dhuwur. Tenan bledos kabeh niku pokoke. Ya, Komplit. Wah, Pak Waras bisik-bisik apa? mamae imbang ana katresnanku. Oh iya. Siap Pak Waras wis pokoke tenan rezekine ora lokak malah kebak amin amin. Imbang ana katresnanku sing nembang nek ora Mbak Imraatul Imafirdaus. Weh, sing pundi niki piyaine? Menika jajaripun Mbak Utari Weh, menika. sing andeng-andeng wonten pipi. Yen dipandeng rate. Weh,
Timbang ana katresnanku Mbak Ima kalian Mbak Rani. Cocok padha ayune. Mriku panyunanipun saking penjenipun Pak Waras. Wih, Nggih. tenan. Tinan yo. Mbak Ima iki nek cara sayuran ngono kembang kul. Wah. Didadekke sop seger. Dadekke sop seger rapate medhok terus renyah ngoten niku. Wah, Ini Mbak Ima. Mbak Nek Ima. Mbak Rani walah sayuran sayuran cumro sayuran iku wortel. wortel. Tenan. Kok pucuk ngantek kok bongkot legi kabeh niku. Nek Mbak Yosi? Mbak Yosi niku umpama sayuran kacang panjang. Wah. Digletakno karo diganyang enak. Nek Mbak Eni? Mbak Eni menika nek umpama sayuran niku brokoli. Tak kira nek tewel. Tewel niku rak nek buah. Oh Niki sayuran kok. iya. Brokoli mekar pucuke ngoten niku. Wah. Apa? Coba Mbak Ima kali Mbak Kene Utari kene. nggih. Mas aja diplero. Rani Ima. Wow, perhatian mobil AE 1536 tolong digenjong. Loh, AE iki Ponorogo Madiun AE. Oh, niku berarti mboten montore kula. Oh iya. Montore kula cilik kok. Montore Rani iki mesti. Merah, penter merah. Nggih. Oh iya. Penter sing ku gadanipun Kakak Bari. nggone bari mulane kok handreme kopring. Lah terus piye Mas solusine? Wong sing gadah mobil lho sing nabuh. Sing nabuh iki kon leren sik kono langsung. Aja kontake yo ben diwenehke Sul Oke. sapa ngono. Ayo, Kang Sul, montore irekno. Parkir nang ning kuburan kono ta ning TPK kono. Apa Ojo to, ugi Mas. Kok mlaku dhewe. Aku jane gelem parkir montore Kang Bari, tapi handreme lho medeni. Pring kok, Mas. Ngene. wong penter kok angger 10 kilo mandek ngejok oli. Lah wah, Ya ora apa-apa wong-wonge ngelak ngombe ya. ya ora perkara ngelak, ya ora umum nggone Kang Bari angger 10 kilo terus dikompres kok. Panas jare. Wis omong dijolke bar sing apik dijolke. Luxium. Ya wangi ya Pak, njenengan. Wis tak tawani. Ngoten. Iki lho bar wis tawani kok. Tawon tok. Lho apa ya kon ngukoke. Lo jenenge kene Ya. lho. Wong mobil kowe meh tak dol kok. Lah nggih, nek ijek cilik ngono tukoke nggih Pak. Wong wis gedhe ya tumbas dhewe. Coba ya, lagunipun menika imbang ana katresnanku kula wau nggih. Karya Mas Sri Susilo. Weh, spesial kagem Bu Wiji kalih Pak Waras. Menika bawa. Iki ana nanda barang. Oh nggih. Ana Nanda, ana Pak Taslim. Wah, iki kene suarane apik-apik Oh kabeh. nggih. Nggih. Napa nyoba Dek Nanda mawon Nanda. kersane Mas Taslim istirahat. Ayo Dik, ayo Dik. Kene. Gelem apa ora? Kene. Ketake kok dipenak-penakne. Iya. Calon dokter niki Mak Cangik. Nanda, Nggih. Dokter. Jeng ben ajeng ngotopsi bapake. Mesake Sing diotopsi Mas kowe Taslim. sik. Nggih, sake gerong dhewe kok. Mas. Oh iya. Nggih, dibantu Mas Nanda. Lah kok ngalih napa Pak? Pak Yayak mergo kalah rai. Mbok ndase digenti. Lah genti napa niki penake? Ndas truk. Waduh, ora malah kaya Anu, barongsai. genti ndas pitik gelem ora? Iya, aja engko keciliken ora penak. Pak Yayak dirimu nembang karo sinden. Bagianku. Iya. Pokoke iki kudu iso nakal. Lho. Nakal ilmu, golek ilmu sing Oh, becik-becik. nakal tapi supaya ilmune Nakale pentambah. golek ilmu. Oh, ngono, Mas. Iki ngono yo latihan dalang barang. Oh, nggih. Oh, nek suluk niku ubet-ubetan kok. Dibawani ndak? Oh, suluk
kok kau betul-betan to, Mas? Tong sama apa Pak jare. Kono karo Pak Igit. Anu, awakmu kok nek kono kene lho, tengah-tengah wong ayu. Di tengah, Adik. Wah. Sini dekat-dekat kakak. Lho, wong tuwa ngene iki lho, anake ketok apik, wong tuwane lelo pokoke. Lilo kok lilo. Iya lelo. Gentenan niku Pak sijinan. Iya. Nah, iki sing Mbak Rani kalih kula, sing Bu Ima kalih jenengan. Ah, ya enak iki rasa diwarai mapan kok, ayo. Ya aku semapan kok, Mas. Ayo dah. Saben Saben dino suaramu kaya Rokim. Ayo. Kaya gendon. Aduh. piye Pak piye? Kowe ora tak pengen ngono. Ya ora sida nak. Langsung hayalah sholat. Lah ulang-ulangane ki piye? Mung ngalamun mlengak omrene wong ayu. Enggih, Kacang Mas. Kakang Mas. Oh, nggih Kakang Mas. Besok yen awake dhewe wis nikah, Nggih. pengen cita-cita kepengen jalan-jalan ke Singapura apa enggak sayang? Iya dong, pengen ke luar negeri. Luar negeri. Mas, Luar negeri. niku Somben jalan-jalan nek yang luar awake. negeri. Iya, somben Aku awake piye, kelakon Mas? nikah. Piye, Aku Mas? maca koran sarongan kowe blonjo rasa katokan ya. Tesis no Mas ora katokan, Mas. Maksudnya dasteran. Nganggo daster. Biarkan saja. Nanti Iya. kalau kita sudah ke Singapura, kita makan yang enak, pizza sama hamburger. Pizza, Mas. Hamburger yang enak Ora itu ya. usah. Aku ora tau roh rasane lho, Oh, Mas. kok kono mangan pizza awake dhewe kudu sing luwih dene jos. Apa, Mas? Lontong pecel. Nek aku ya ora. Kono mangan pisah, aku tetep mangan pisah. Oh. Lah turahane Ah, gregetno kok cah. terus dah. Angen-angen siro Loh, Mas, anak lanangnya suarane apik iki mesti ulang-ulangane jenengan. Aku ya apik kok. Saiki jajal jenengan kaya ngopo? Harapu. Apa? Wis biasa. Anu sing luar Arep kok biasa. horep-horep. Oh, wis biasa. Iki mah kan biasa, sing kok sing luar biasa, jos. Mas. Wis tahu, Pak. Wis tahu ngene, wis Sing tahu. liyane, sing Wis liyane. tahu ya. Sing liyane, Mas. liyane. Sing luwih Hayalah sholat. Ape piye? Kira ape muni wis tau. Perasaanku ora penak kaya pengen dikomati terus. Oh, ket mau kok wis endi mau Ima? aku di sini. Oh, Harap urip bebarengan. Ora nyono ora ngira, rupane ra karo-karuan ning suarane yo sik ati. senadyan to rupaku kaya neraka jahanam. Kok mripatem pas? Lah iya, pas. Aku iki korban PHP ibuku. Lah kok iso? Angger dhewean, ganteng-ganteng dhewe, ganteng-ganteng. Lho aku angger sekolah ya tetep ajur dhewe kok. Kancaku apik-apik Mbokmu kabeh. ngapusi berarti ya. PHP. Loh, lah sanjange zaman apa? Zaman Ijeh Nom. Ijeh Nom ganteng. Mulane elek karonan ganteng ki awet sing elek. Lah kok saged? Lahir elek, gede elek, bar sunat elek, di bojo elek ngantek matek ya elek. Lah kene ganteng, Nah ganteng. akeh lahir imut-imut, bar disunatno ganteng, remaja tambah bagus, nek tuwek ya padha elek. Dadi elek ngono. Elek, Nek elek. elek mengajak elek. Hmm. Sing apik ngono dadi Dadi elek. elek. Loh tapi nak wong ganteng pomo lunga buah. Hah. Ngene iki ewah wae aku gandeng Mbak Rani tek. Tek ini kan disawang wong pantes. Tapi montormu ilang. Lah kok iso? Lah kowe wong loro do buah kabeh montor colong wong. Iya, iya. Lah nek kowe Nek awake Lah dhewe, nek aku Mas. mbek Mbak Ima,
Mas aku isin buah bar. Kono Dik ngono. kowe sing buah Aku sing buah. Aku sing nunggoni motor. Wah. Ah, motorku gak ilang. Aman ya Mas. Sisan tukang parkir. Aman. Bojo eleki Mas Sam terus murah kabile. Asam aku dunggu kroyokan wong itu ning kono mau. Lho. Mergo gantengan. Foto Pak, foto nggo gambar buku Yasin. Nggo gambar buku Yasin kok. Mangkel ya. Bunga. Udah. Bunga susah Bawa iki sing tak senengi kok. Aku ning ngarep omah yo sithik-sithik nembangku iki. Kok ngaten. Bunga susah hilang. Aku tau nembang ngono ku bojoku nyauri kok. Piye? Bunga susah terus awake dhewe. Lah iya. Nek aku nembang jawabane bojomu susah terus. Nek bojoku ora oleh. Bunga susah dilakoni. Sabar. Nggih, lah iku ilmune ilmu sabar kok. Wis ngantek sabar roman nggo nang wong ngakon.